Dan kebangkitannya kapan Bopo? Saged bener-bener bangkit saged mandiri. Nggih. Ngeten nggih. Sepisan pengen merdeka apa ora? Nek pengen merdeka ayo berjuang. Nah sing jarane berjuang ya ngusir penjajah. Kudu gelem, kudu wani berjuang. Keserakan, kejahatan, ora usah nek kejahatane wong liya, kejahatane dhewe perangi. Sing biasane madani wong dilereni, wis bar aja gawe madani wong. Nah, iku kan usir kejahatane dhewe. Dan awake dhewe ora pengen mujudno jati diri sauripe ora pengen merdeka, Mas. Ora pengen tangi, ora pengen bangkit kok. Nek pengen merdeka kudu wani, kudu gelem berjuang. Nek pengen urip aman, nyaman, kudu wani, kudu gelem berantas kejahatan. Kejahatan apa wae, terutama kejahatan ning awake dhewe. Berantas kejahatan ning awake dhewe urung iso, urung mampu kok berantas kejahatane wong liya. Contone wong awake dhewe cek gelem nyolong nuturi wong sing penggawane nyolong. Lah kan diwelehne. Wong kowe gawemu ya nyolong kok. Menging aku nyolong lah, keoleh to. Penggaweanmu madani wong kok nuturi aku. Nah, iku oleh. Lane terutama berantas kejahatan ning awake dhewe. Krasa mungkin ku nek wis ora gelem nglakoni kejahatan. Nah, carane piye, Pak? Carane ya iku. Nek kurang cetha teko mrene tak kandhani. Tapi ya wis iki tak weni dasar. Aja pisan-pisan nglakoni kesalahan sing dijarak. Sitok iki lakoni. Tapi syaratnya yang ngono. Kudu ngerti iso bedakno bener karo kleru. Nek manusane urung iso bedakno antarane bener karo kleru, ojo dadi jiwa pendidik, ojo dadi jiwa pejuang. Terutama jiwa pendidik, nek orang ngerti kleru, orang ngerti bener, mbok kleru-kleru mbok didikno nek anak didik. Disangkakno bener lah, ini perlu. Yes pendidik no ndi wae. Jadi sing jelas, ayo kita bangsa Indonesia keluar dari perangkap penjajah. Wong awak dhewe negarane dhewe kok diatur wong liya piye to? Ojo kesusu bangga awak dhewe senajan wis duwe pabrik ngene, iso mbangun dalan ngene. Karakter mosok awak dhewe iki wong Indonesia iki mosok nyandang penganggone ngono kuwi upamane. Ya ora karaktere wong Indonesia, karaktere wong kono. Ya gak nglarang. Mbok iya. Ya biasa-biasalah. Neling Mas dek biyen iki nek wong ini diwodo, nek wong ini diwodo saiki biur kabeh nyandangi ngono kabeh.
Nggih. Bener so. Dek cilikan kula nek ana wong wedok celononan niku wis diwada ora karuan. Saiki bres kabeh celononan wong wedok. Ya. Kayak biyen nek ana wong celaan, ana bengesan, wong kok kaya sindir. Saiki kabeh bres celaan. Kabeh bres bengesan lho. Kok elek-elek sindir sampai kok kabeh tambah ngumpuli sindir macake. Nggak sindir nek macak nek nang pementasan tok Mas. Nek mulih nek omah biasa. Saiki ora tambahan. Aja meneh nang pasar, nggone wong tinggal. Nggone wong mati macak Mas. Ndek gelang sak sikut ya dienggo kabeh. Sidonan lho wong ape nyelawat lho. Peteko bela sungkawa kok macake tambah koyok ngono. Wah ki piye bangsaku iki gek piyen diwadani eling kula cilikan kula lho nggih. Nah mlane aja mada ndak ketularan diwada tibake deloki sing itu nganggo. Nah kok dipaidu saiki padha nganggo wis ora usah wadan-wadanan. Kula namung sekedar ngelingaken selagine jati diri isik bapuh diparingi kekuatan waras lahir batin. Mbok menawa wae ora bakal gampang modo liyan. Nggih. Wis tau kudu macak piye wae. Papan ngerti pan. Nggone mantenan macak. Wong digawe ulang tahun. Nglencer. Wah ning gone wong kesusahan. Walah. Piye to piye iki? Ora bila sungkawa kok tambah sebalike nggih. Terus sing kirang prayogi mboten usah dilakoni nggih. Monggo mlaku sing bener sing cocok karo kahanan nggih. Monggo sinten malih niki Bapak niki derek-derek kata sing tangklet nyuwun diwedhar malih babagan sirep kayon Bapak. Apa? Babagan sirep kayon. Sirep kayon. Nggih timbulnya kesejatian yang hakiki. Ngeten nggih. Nyun sewu. Mergi para sepuh niku kathah mboten namung kula kiambak. Nek wawasan kula sirep kayon. Sirep niku napa? Kayon niku napa? Lah ingkang dikersakaken ingkang pundi? Napa digambaraken teng napa nggih ing pakliran pewayangan? Sirep kayon niku kese tutup kayon. Nggih. Dadine goleki tutuke lelakon utawa tutupe kahanan. Misale nek teng napa dunia pewayangan, pakliran pewayangan. Mulane pewayangan niku sing baku, sing wiwit rumiyin mboten garap. Sing baku nggih enten telung bab, telung napa nggih, telung jaman umpamane ten. Nek teng larase gending diarani pathet. Pathet 6, pathet 9, pathet manyura. Zaman 6 telung pathet niki diarani wonten sirepe kayon kiambak-kiambak.
mulai buka kayon gunungan niku padete 6 nek Tasik Sore. Nah, telas padet 6 tancep kayon malih. Niki nek padet 6 niku biasane gunungan kayon niku doyonge mriki. Nek klire madhep mriki doyonge ngiri. Saking ngadepe dalang. Saking madhepe dalang, nek dalange madhep wetan, tantep kayone ngiri niku Tasik padet 6. Nah, niki sirep kayon nek badhe padet 9, lah niku sirep kayon enteke padet 6 niku sak jaman. Lah, ngancik padet 9 tancepe kayon jejeg. Gunungan niku jejeg. Nah niku nggih sak jaman malih sing padet 9 sak padet. Nah, mulai parek esuk ndoyonge nengen padete manyura. Enten 3 jaman. Nah niku sirep kayon. Tiap sak jaman wonten kahanane piyambak-piyambak. Nggih. Oh, berarti gunungan ngoten niku tidak wonten maknane nggih. Wonten. Lah. Nek mboten kulino mresani napa mirengaken seni Jawa ya ora ngerti Jawa. Mboten ngertos. Mergo sing ngerti isine Jawa ya muk wong Jawa dhewe. Lah mengko wong Jawa saiki wis akeh sing ora ngerti, Mas. Mergo sing dipelajari wae wong liya. Ora muk awake dhewe sampai anake dijak mrono. Putune dijak mrono nek perlu buyute. Iki piye to ya? Upama pitik nu lagi mlethek kondhok, kowe wis dipakani kuwi wae. Dadine ora ngerti sing wae dhewe iki sing endi. Lah, mlane iki sing diarani wong Jawa ora roh Jawane. Mergo apa kok kon roh ilang. Wis kelangan. Maune wong Jawa ora ngerti Jawane, ora ngerti, ora roh, lali, wong Jawa lali Jawane, bareng lali ilang wis ora roh, ora ngerti. Nah sampai saiki dianggap Jawa ki yo ngono iku. Lah niki, balik teng sirep kayon malih. Sirep kayon sing terakhir ya enteke cerita wayang. Nah nopo sirep kayon? Kayun karep, Mas. Sirep kayon tegese sirepe kayun, sirepe kekarepan. Kekarepan kuwi iso sirep nek iso nyirep nafsu. Ning caraka Jawa ika sing diarani hana caraka. Urip, nur, cahya, rasa, karsa. Karsa iku kayun, kayun iki kayon, karep. Kekarepan iki. Nah, kekarepan. Sirep kayon, sirepe kekarepan. Nek wis ora ana kekarepan, wis mligi, wis iso pasrah sumarah karek nampa apa anane. Nek urung iso sirep kayon gak iso. Ape nampi dawuh nampi wisik gak iso, Mas. Mergo apa sing mondol nafsu. Sing mondol nafsu rumangsane ya engko sing nafsu ireng ya ngono. Aku ki penting dhewe. Sing nafsu abang ya aku ki sing paling penting. Lan kuning lan putih kabeh ngono. Nah, mengko yen urung iso sirup kayon, urung iso sumeleh.